warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqad ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi azwaji wa dzurriyyati habatin kiram ila abaina wa ummatina wa jaddatina wa jadd masyayikhna sallallahu khususan la ruhi sahibil muallif hadzal kitab Muhammad bin Ali Syekh Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sareng-sareng kita lajengaken ngaos kitab hadis Ibnu Jamrah niki. Hadis berikutnya tentang amal-amal yang utama. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Mas'ud, saking Abdullah bin Mas'ud, qala ngucap sapa Abdullah bin Mas'ud, sa'altu takon sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi utusane Allah. Qultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ing Kanjeng Nabi utusane Allah. Ayyul amali afdal? Ayyul amali utawi endi amal? Amal napa mawon? Iku afdalu kang paling, iku afdalu paling utama. Suatu ketika Abdullah bin Mas'ud tanglet dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, amal paling utama niku napa? Terus Ibnu Mas'ud iki salah seorang sahabat sing hitungane nggih semangat dalam beribadah ngantos bertanya ingin nglakoni amal-amal aktivitas amal yang paling utama. Apa jawaban Kanjeng Nabi? Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi, as-shalatu ala miqatiha. As-shalatu iku amal paling apik iku as-shalatu salat ala miqatiha ing atase wektune salat. Wektune salat sing pertama Ibnu Mas'ud iku sing paling utama. Keranten salat adalah awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah. Salat adalah satu amal yang dihisab yang paling pertama. Salat. Keranten apa kudu salat? Nggih. Bentuk penghambaan, bentuk kepasrahan kita dateng Allah, dateng kula kalem panjenengan sedaya pun ngakoni sebagai Allah sebagai Tuhan Allahu Rabbi, nggih kudu manut. Ngoten ngakoni salah seorang atau siapapun kalau sudah menghamba mesti manut sudah. Contoh, tapi mugi-mugi sanes hambane kawulane HP, sewu HP atau alat elektronik atau sepeda mawon. Kalau sudah jadi memang sebagai pelayannya juga. Contoh sepeda motor niku adalah pelayan manusia. Tapi sekaligus kita juga pasrah dengan keadaan sepeda motor niku kersane saged jalan napa kita menghamba. Mau enggak mau contoh menghamba napa? Artinya menghamba niku kudu nuruti apa sing dikarepno sepeda contoh. Mau enggak mau nggih kudu ngisi napa? Bensin. Mau enggak mau sudah. Jenenge wis seneng dan itu saling membutuhkan dan butuh. Ya mau enggak mau ya kudu nuruti apa yang dilakoni. HP. Mau enggak mau baterai entek kudu dicas. Ngoten ya. Mesti orang kalau sudah ada keterikatan apapun dengan suatu, ya mesti ngakoni
itu kita butuh, dia juga butuh. Kita butuh sepeda untuk ditumpai kendaraan tempuh di muni. Yes, mesti ngiseni bensin, bane gembos diapakno dikumpo. Ngoten ya, wayane berebet ya servis. Mesti itu mau nggak mau sudah. Terus katene ana wong ngarani, aku butuh kamu, dan itu nggak mau simbiosis mutualisme istilahnya, saling menguntungkan. Nggak bisa. Contoh, aku butuh sepeda, tapi aku mau ngelayani awakmu. Pokoknya kamu kudu ngelayani aku. Contoh, wis butuh sepeda, digawe nandi-nandi. Ketika kena bensin, lha kudu sajarno. Contohnya dhewe ngoten niku menghambat dhateng Allah. Tapi Allah mboten butuh teng kula panjenengan mboten. Kula jenengan kali kula niki sing butuh dhateng Allah. Kula butuh dhateng panjenengan ya Allah. Lha gelem butuh berarti ya kudu gelem nglakoni perintahe, aturane. Apa? Salat wis sebagai bentuk sujud nang aku. Ngoten ta pun. Kok kebutuhane tak kei. Jangan kan ngoten sing mboten namine apa jenenge? Mboten menghamba mawon nggih diparingi sebagai welase pangeran. Diparingi rezeki meskipun dereng menghamba ben, kecuali tiang sing sombong gak ngakoni pangeran blas terus dikai panganan koyo-koyo gak ono. Nek masih nun sewu wonten tiang kok dereng angsal hidayah mlebet Islam syahadat ngoten mawon tirose kaum sufi belum menemukan hidayahnya, tetapi sik ngakoni lek wonten pangeran, wonten zat sing luwe gede, zat kekuatan alam atau kekuatan apa Tuhannya mereka itu yang mengendalikan dirinya itu sik lumayan. Tiang kok sik gelem menghamba kepada Tuhannya niku sik lumayan. Mek kurang titik syahadate ngoten mawon. Syahadate kurang titik KTP-ne tok mek kurang iku tok. Nah, tapi kok wong pun wonten rasa ngakoni menungso apapun kados Nabi Ibrahim. Wekdal niku wis ngakoni sebagai manusia yang apes, manusia sing lemah. Nah, wis ngakoni ngoten tok. Akhire mikir, nah pikiran digawe. Lah nek ngono aku lemah berarti sing paling kuat sapa? Kan ngoten. Nah, akhirnya ketemu Tuhannya. Nah, menungso niku nggih ngoten niku. Kudu goleki sapa sing nyiptakno aku sajane sing kudune tak sembah ku sapa? Sapa sembah sing paling layak, sing paling iso memberikan kebutuhan saya setiap hari siapa? Nabi Ibrahim nemu banyu iku sing paling memberikan kebutuhan saya. Lek gak ono banyu mati aku. Kaitane ngoten. Oh guduk ternyata. Ya banyu yo menengahe. Tapi kok ono sing obah-obah mlebu jenenge luwih gedhe kok matahari. Ternyata lek surup ilang. Ngoten iki sampai ketemu Tuhannya oleh ngono kudu. Tuhane sing dadekno aku sing paling bermanfaat memberikan ngatur awakku iku adalah kekuatan terbesar adalah sing nyiptakno matahari, banyu lan bulan. Ngoten niku akhire ketemu. Nah, awak dhewe niki kudu mikir ngoten. Kersane akal niki tirose Sayyidina Umar ladina liman aklalah. Orang yang tidak mau berpikir tidak ada agama. Contohnya, mek sembahyang tok enggak gaya kali blas. Ora tahu donga, wis pokoke sembahyang mek tok. Nggih apik ngoten, tapi iki sajane iki amui jare pangeran sajane amu iki paham ora sih. Mikir apa ora jene ngedep nang aku iki kate lapo mek sembahyang tok. Tapi gak lero iku apa karepe ngono. Wong sing gak gawe akale jarene ladina liman aklalah. Iya bener mek jungkel-jungkel ngeten tok. Tapi gak ero karepe marang manfaate apa, kudune ya apa, wis pokoke ngene tok, ladina liman akal. Gak atik mikir, ngoten niku burung beragama. Sak wangsulipun wis nglakoni nglakoni apapun tanpa syahadat nggih mboten saged. Artinya memang ada syarat-syarat memang. Kalau sudah menghamba kepada siapapun terutama Allah, ya wajib nuruti napa persyaratan aturan. Salat itu salat pada waktunya, subuh mulai terbitnya fajar sodik sampai terbitnya matahari. Mulai zuhur ngoten mulai lengsirnya matahari zawalu syamsi ngantos ayang-ayang sing jenenge asar niku. Pun niku nggih kudu dilakoni sebagai bentuk salat niku sebagai bentuk penghambaan, kerelaan, kepasrahan, taslim kita, Islam kita, taslim kita pada Allah zat ingkang paling layak untuk disembah, maka apapun aturannya nggih kedah dituruti. Salah satunya
Di antaranya yang utama adalah salah satunya adalah salat. Kudu mau, kate gak gelem ya iso-iso dipedhot kontrak angel. Terus ya Allah, kalau enggak gelem aturanku udrub robban siwaya. Carilah Tuhan selain aku. Carilah di dunia ini sak liyane mbondek bumi di langit sak sembarang. Carilah Tuhan selain aku, lah kamu gak gelem tak kongkon tapi mek gelem rezekine tok. Gelem mangane tok gak gelem anu golek jerakan liya. Bingung kate nang ndi atine awake dhewe. Ate metu teko planet ya sik ciptane pangeran. Sik katene ngerong nang jero bumi ya sik itu adalah tanahnya pengen Allah. Ngoten niku dirase Allah dalam hadis qudsi. Nomor kali napa? Summa ayu. Kultu ngucap sapa ingsun Abdullah bin Mas'ud ayu. Summa ayu nuli napa Kanjeng Nabi. Selanjutnya napa sing satu itu nggih insyaallah kula pun saged nglampahi. Masih rada-rada telat nempami kita oleh Ibnu Mas'ud terlalu telat nggih ngapunten. Kanjeng Nabi anjene sik sak monten jan. Ya pokoke salat tapi ya ora iso ditingkatkan. Birrul walidain iku nomor loro birrul walidain ngabekti dateng tiang sepah luru. Nah niki lho yang menunjukkan bahwa orang tua niku hampir menjadi Tuhan. Kalau tidak ada Allah, andaikan yang layak disembah adalah orang tua. Makanya tiang sing ngapunten sing dereng nemokaken sing niku orang dahulu belum menemukan Tuhan, sing disembah napa leluhurnya, gitu, leluhurnya mbah-mbah leluhur, karena merasa berutang budi bisa dilahirkan oleh mbah-mbahnya. Bahkan dalam Al-Qur'an kan gitu, ini termasuk ini ibu niku bahasane atau punya gelar sebagai Robbatul Bait, sing ngurusi kebutuhane anake, bojone di rumah tangga itu namanya ibu, gelarnya Robbatul Bait. Sedangkan Allah itu Rabbul Alamin, Tuhan sing ngurusi alam semesta. Rabbul Alamin nisore ibu iku wong tuwa niku Robbatul Bait. Antara Rabbun dan Robbah niki kacek mek sak huruf tak marbuta itu tok. Antara ibu dan pangeran niku Rabbul Alamin, dari akar kata yang sama dalam Al-Qur'an, dalam bahasa Arab. Itu menunjukkan apa? Kaya niku aku derajate wong tuwa niku pas nisore pangeran. Umpama ga ono pangeran sing ketemu sing layak disembah adalah wong tuwa, ibu terutama. Ya kan ini terus niki sak mantune sembayang, ternyata ibadah yang kedua adalah apa? Birrul walidain, ngabekti dateng tiang sepuh. Nomor 3 napa? Kultu ngucap sapa ingsun summa ayyunuli napa malih Kanjeng Nabi. Qala jawab sinten Kanjeng Nabi, al jihadu iku tawi perang fi sabilillah ing dalam dalane pangeran krana Allah taala. Singen konteks singen perang. Terus dijelaskan dalam hadis empun klintu niki sing tekstual tiang sing kolomi kados kolomi niku sing menggunakan satu hadis kemudian koyok sebener kabeh. Seharusnya hadis juga untuk menjelaskan dengan hadis yang lain. Apa maksudnya jihad? Suatu ketika Kanjeng Nabi sak mantune perang saking Badar. Perang Badar niku dalam sejarah pertempuran sedunia ngantos mangkin niku yang paling tidak masuk akal dan bisa hebat menang itu meskipun dengan tentara yang sedikit itu adalah perang Badar, dan itu dikenang oleh militer mulai zaman Yunani sampai ngantos mangke. Kok saged tiyang 300 musuh 1000 so menang 1 banding 3 saged menang. Ada yang mengatakan 300 lawan 2000. Lah saiki tiyang siji kuat kaya ngono ta iso ngalahaken 3 kok saged. Sajane cara perang. Nah itu sak mantune wangsul saking perang Badar. Kanjeng Nabi sanjang dateng tiang-tiang sing mulih niku. Napa? Raja'na minal jihadil asghar summa ila jihadil akbar. Terus Kanjeng Nabi niku. Awak dhewe iki le nduk wong-wong kabeh tak andani wonten komando satu militer biasane ngoten niku wonten pidato kemenangan. Pidato napa? Kemenangan dikumpulno.
Seweneng kabeh wis angsal zakar harta rampasan menang karena ditolong kalian malaikat dan sebagainya ketika Kanjeng Nabi menang perang Badar niku. Terus sanjang Kanjeng Nabi napa ternyata kita ini baru pulang dari perang yang kecil. Kaget. Waduh. Wong perang Badar musuh siji musuh 300.000 jare Kanjeng Nabi perang napa? Kecil. Waduh iki Kanjeng Nabi kejak guyon. Padahal semangat. Ternyata si ono tantangan lebih besar. Napa Kanjeng Nabi? Instruksi. Waduh instruksi wonten sahabat ngangkat tangan ngeten. Niki kan ponis ageng niki. Niku pun berdarah-darah wonten sing ngapunten tangane cuklek gara-gara perang dan sebagainya tapi tetap menang dan sebagainya dengan terluka. Ngoten niku panjenengan ngarani masih perang kecil. Nah terus perang sing ageng napa? Mboten dijawab kali Kanjeng Nabi perang musuh iki mboten. Perang nanti dengan Konstantinopel dan sebagainya yang katanya nantinya pada zamannya nanti memang menang, Islam menang. Nah ngoten niku napa jawabane Kanjeng Nabi? Apa jihad yang besar adalah hawa nafsu, merangi hawa nafsu. Niku kaget, merangi awak dhewe nafsu sing ana njero atine dhewe iku lho sing abot. Mikir. Kinten-kinten dijawab kalian niku jihad lek semangke niku ngapunten, lek ana tiyang mlaku nggawa bom. Niku sik keranten memahami hadis niki kaya-kaya jihad iku perang zaman biyen model perang ngono ae. Perang hawa nafsu sing bener niku, perang merangi pikirane dhewe, merangi bodhone pikirane dhewe sing ngarani kaya-kaya kelompoke wis bener kabeh. Iku sik bodho. Lah niku merangi kebodohane sing kudune. Nah, tapi kok gurung-gurung wis maca hadis niku Allahu Akbar. Waduh perang kabeh dibomi kono-kono kene-kene marono wong nglakoni ngapunten ancen leres kadang tiyang wonten sing ngakon dalam masyarakat ana sing apik ana sing elek langsung dibubarno. Kamu iki zina iki bubarkan. Waduh iku ana ngene-ngene bubarkan. Takbir. Waduh wonten ngoten. Atus teng dalan-dalan takbir. Akhirnya sing jawab takbir Allahu Akbar, sing jawab tiyang eno sami Allah liman hamidah. Ambi alane guyonane tiyang-tiyang ngoten. Artinya takbir sudah digunakan membesarkan, mengagungkan namanya Allah untuk merangi nafsune awak dhewe niki. Allahu Akbar ngoten ngalahno nafsune kudune. Nah, tapi mboten ngalahno tiyang lintu, ngalahno padha-padha Islami mari perang. Are kaya teng Timur Tengah niku pun ngantos semangke kate sembayang yo angel. Kate sembayang wis bingung kok wedi murmur bom runtuh dan sebagainya. Gak aman akhirnya. Apa gunane kalau kehidupan ternyata hanya ada peperangan gak damai. Saderenge Allah nyiptakaken Adam niku sing protes pertama kali sinten? Malah ikat. Kanjeng Allah wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Malaikat, aku njaluk pendapatmu. Tapi nggih Allah luwih ngertos, mboten terus pendapatnya apa mek ancane niki adalah dialog dalam Al-Qur'an yang menunjukkan Allah niku ingin memberikan satu pelajaran dalam kisah itu awal permulaan diciptakannya manusia. Ngeten kan. Wa idz qala rabbuka, pangeran sanjang teng malaikat, ini ja'in fil aku pengin dadekno menungso wakil di bumi. Langsung protes. Loh, ya Allah, jenengan mosok atene damel sing kaya biyen. Ada teori yang mengatakan sebelum manusia kan ada makhluk kan. Ada para bukan ini jangan salah khalifah. Qalu ataj'alu fiha ma yusdu fiha sukudima. Kan panjenengan pun damel ya Allah, makhluk teng bumi niku teng bumi, teng donya niku malah perang dan malah safkud dima, perang numpahkan darah. Darine Allah napa aku sing luwih ngerti. Sing tak ciptano iki sing duwe akal. Lek biyen niku anjene mek duwe nafsu to. Sing diarani nanti alam sebelum alam manusia, alam jin dan sebagainya itu. Akhirnya perang. Krana gak duwe akal sing bener gak duwe ati. Ya mantune niku lah diciptakan menunjukkan bahwa diciptakan kehidupan di dunia ini dengan manusia sing reno-reno meskipun ono sing apik ono sing elek dan sebagainya ini ya memang untuk mengarah kepada kedamaian, bukan kemudian perbedaan itu justru akan membuat pertikaian, tetapi perbedaan itu justru untuk menyatukan. Itu sing leres.
dan itu pun diimani akidah kita bahwa bedo-bedone tiang macam itu untuk bersatu untuk menemukan jalan bersama-sama menuju Allah. Ngoten mboten terus lek bedo macam ini pateni didik takbir pateni. Ya terus apa gunane lak padha karo zaman kehidupan sebelum manusia sing dalam Al-Qur'an niku. Artinya kita kembalikan dalam hadis ini ada al-jihadu, yang ketiga adalah amal yang utama, yang pertama adalah sholat, amal yang kedua adalah birrul walidain, dan yang ketiga adalah jihad fisabilillah, ai al-jihadu fi nafsi, atau perang memerangi nafsu, pemerangi kebodohan, merangi kemiskinan, merangi ketimpangan kesejahteraan sosial dan sebagainya. Ini ketimpangan sosial nopo sing ketok biasa-biasa belum tentu enggak sejahtera. Sejahterane apa? Sejahtera iku pokok gelem ibadah salat, cukup damel keseharian iku pun cukup diarani sejahtera sebenarnya. Tapi kadang kan tiang lek gak ndek mobil berarti guru sejahtera. Lek gak omahe apik, pakaiane apik gak sejahtera, belum tentu. Betapa banyak orang yang sejahtera itu bukan dari materi, tapi kecukupan, kesederhanaan. Meskipun kendaraan cukup, anak putune pun ketok renes, gelem ibadah, gelem sholat, pokoknya cukup, yo gak ngelakoni nyolong dan sebagainya. Dalam strata sosial nggih sae, tiyang niku pun sejahtera mungguhe pangeran. Sa'idun fid dunya, bahagia di dunia niku cukup ngoten. Nah, diartikan. Terakhir, wasakatu. Ternyata setelah nakoni Abdullah bin Mas'ud kepada Kanjeng Nabi, akhirnya mandek wis cukup wis. Wasakatu meneng ingsun an Rasulullah saking Kanjeng Nabi Usman gak takon meneng. Wala wistadatu lamun amrih nam tambah ingsun ing Kanjeng Nabi lazatani, mesti Kanjeng Nabi nambahi, tapi terlalu iku cukup. Umpama saya tanya summa ayu napa malih iya ono ae. Amal-amal yang lain yang utama, artinya dari hadis ini menunjukkan bahwa amal yang utama juga banyak. Tetapi setidaknya tiga ini sudah menunjukkan inti dari ajaran Islam, inti dari ajaran-ajaran kemanusiaan. Napa niku? Salat, penghambaan dhateng Allah. Hablum minallah, urusane menungso dengan Allah, dengan hablum minan nas. Napa? Adalah birrul walidain. Kemudian yang tiga, jihad fisabilillah, adalah menahan hawa nafsu dan sebagainya, mengalahkan nafsu untuk berbagi kepada yang lain. Sudah cukup wis. Manusia kan mek ngoten to sih. Sifatnya kan dengan manusia dengan Allah, manusia dengan manusia, manusia dengan dirinya sendiri pun ngoten mawon. Lek menemukan hal itu urip tenang. Tambah setunggal mantun niki dimulai hataman niki ya. An Ibnu Abbas sang Ibnu Abbas kala ngucap sapa Ibnu Abbas kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hijrata, ora ana hijrah iku maujud ba'dal fathi ing dalem sakmarine sakwuse kebukae Mekah. Walakin jihadun, tetapine apa jihad wajib, waniyatun lan niat bagus. Fa idzastum firtu, nalikane den purih budal sapa sira ing perang, budal sira famfiru moko budal sira. Kanjeng Nabi adalah orang yang paling kangen dengan tanah kelahirannya. Kanjeng Nabi niku secara terpaksa meninggalkan kota Mekah menuju tempat agar Islam bisa, agar ajaran yang baik itu bisa tumbuh dengan baik, akhirnya pindah ke Madinah. Sebenarnya nggih terpaksa, dan itu adalah perintahnya Allah. Asli nggih sinten sing purun ninggalaken tanah kelahiran. Nah, samanten niku setelah beberapa tahun, kurang lebih 12 tahun ke-12 Hijriah atau 11 Hijriah, baru Kanjeng Nabi saged balik teng Mekah dengan Fathu Makkah, dengan perjanjian Hudaybiyah dan sebagainya itu. Nah, itu Fathu Makkah baru Kanjeng Nabi, dan itu nah ini orang hebatnya Kanjeng Nabi. Balik teng Mekah mboten langsung dibabati ngrasa wis menang, menghimpun kekuatan teng Madinah, mboten terus kemudian balik teng Mekah, tiang-tiang sing awale ngusir
sing kate mateni enggak dibabat habis. Niki sejarah ngantos mangke termasuk dalam kemiliteran Amerika niku sing disaluti Kanjeng Nabi. Menang Al-Fath tidak ada menang tanpa perang. Menang tanpa perang. Ya akhirnya dados jargon teng Jawa niku menang tanpa ngasorake, ngoten niku. Menang tanpa bolo, ngeluruk tanpa bolo. Kanjeng Nabi budal dhewe sik antara perwakilan dan sebagainya badhe mlebet. Ternyata mereka takut disian. Krungu kabar sinten Kanjeng Nabi kali bala tentaranya atau dengan sahabat-sahabatnya dari Madinah datang mau ke Mekah, bingung kabeh, wedi kabeh. Nyata Kanjeng Nabi mboten langsung bales ngoten. Nah, niki sing angel. Menang meskipun pernah dilarani dan sebagainya, ternyata ketika punya kekuatan untuk membalas, Kanjeng Nabi justru enggak balas. Inilah salah satu contoh jihad fisabilillah itu. Iso ngalahno nafsune. Kok awak dhewe mumpung bolo kowe saiki suwake sak Mekah sing biyen ngusir dibabati habis. Saged ngoten, tapi Kanjeng Nabi mboten ngoten. Terus Kanjeng Nabi napa jihad la hijrah, tidak ada hijrah setelah Fathu Makkah niku, setelah Kanjeng Nabi menang niku te Mekah, tidak ada hijrah, tidak ada pindah, tidak ada amal yang baik, hijrah yang baik kecuali apa? Jihad dan niat. Jihad untuk mengalahkan dirinya, niat dan niat. Dan waktu itu memang masih butuh peperangan, butuh relawan, butuh tiang sing loyalitas tinggi. Kalimat selanjutnya adalah jika kalian diminta untuk pergi berperang, maka famfiru, budhalo perang. Waktu itu memang dibutuhkan untuk bukan perang sebenarnya itu, untuk membawa misi perdamaian ke setiap negara. Salah satunya Nabi itu ngirim bala tentara Amr bin As teng Mesir, teng Afrika, dateng Eropa, teng pundi namine iku Spanyol, teng Eropa melalui Spanyol dan sebagainya, ngantos teng tempat-tempat lain, teng Syam. Nah, itu adalah hadis menunjukkan bahwa untuk membawa misi ingkang sae impaminipun secara personal kula umpami berharap untuk lebih baik. Islam bisa lebih baik terus pundi waktu niku. Ajaran sing pun sae, teori keselamatan sing bener tentang yang dibawa oleh Kanjeng Nabi yang disebut dengan Islam niki pun leres menuju kebahagiaan abadi, kebahagiaan yang pun leres, tata cara etika dalam masyarakat, penataan masyarakat sing bener sing digawa kalian Kanjeng Nabi niki namine Islam niki pun bener. Baik niku adalah etika ibadah dengan Tuhan dan etika bersosial dengan masyarakat ini bener. Nah, iki sapi, ya apa carane nggawa barang apik iki disebar nang liyane. Nah, itu dan bisa masyarakatnya di dunia lebih baik lagi. Maka dari itu ada namanya hijrah, tapi jangan disalahkan hijrah itu terus lain sawake ngerasa bener nyala-nyala yang lain, bukan. Hijrah adalah memperbaiki. Ini wonten sing alhamdulillah wonten sing mondok niki sing dinia kali saiki teko mulian, padha mulian nggih. Mulian alhamdulillah, mudah-mudahan hijrahnya teng mriki muga-muga sing sepuh bagaimanapun akan regenerasi ya. Hijrah ini hijrah kok semakin hari semakin banyak anak-anak ingkang dikader untuk melanjutkan ben rame, akhirnya teng sekitare makmurun bil ibadah, rame makmur dengan ibadah, makmurun bit taat, makmur dengan keseharian masyarakat ingkang sae-sae niku. Akhirnya menjadikan masyarakat sing kalau wingi ada pertemuan kula nderek aja NU niku kali Gustain kali tiang-tiang, terus Pak Lurah nggih nyeritakaken salah satunya bahayanya niku mboten malih narkopil namanya. Iya, narkopil yang pilihan 1000-an 2000-an. Lebih bahaya lagi yang dibahayakan di Kabupaten Malang, salah satunya Singen Karampoloso ya, Karampoloso Karangan yang terkenal ya. Semangke dirase Pak Lurah pun gadi belani. Lek ana bapake sampe anake kecekel bah ngono wis. Gadi belani. Masalahe napa? Lek pun kecekel mesti mantu ngoten
kecekel mari wonten tiyang sepon sedang sepone keluargane njaluk tulung teng Pak. Ora iku wargane iku dulurku wae sampean ewangi. Tapi wis bayar sakmene. Kan ngoten kejebak dhewe. Ketika polisi ini ngerti dan sebagainya ranah hukum dan sebagainya lho kok Wak Lurah tambah belan sing arek ngene ngoten semakin niku semakin ngoten harga wani pun kan tasik kata sing ngandang jane wonten sing ngandang-ngandang tasik wonten ngoten niku kala wingi mengajak ayo masyarakat NU masyarakat secara struktur secara kepengurusan jamaiyah ngajak mlebet teng musala-musala alhamdulillah selama safar Ramadan sampai hari ini wau dalu menceritakan alhamdulillah ningali guyub rukun kabeh tinggal kegiatan-kegiatan yang positif digalakkan malih sing nom-nom iki jarno enggak kegawa sing aneh-aneh sing nggo ngoten ya pun kendel terus ya mboten malih narkopil pun sabu ngantos yang harganya mahal-mahal ngoten niku narkoba sing besar sing yang dikhawatirkan oleh Wak Lurah wau dalu ya ngoten nggih inilah bagian dari edukasi memahamkan anak-anak kita kersane dan ndonga terutama nggih napa ndonga kersane mugi-mugi dulur kula panjenengan sedaya anak-anake mboten ngantos jatuh dalem ngoten niku nggih mugi-mugi diparingi slamet mugi sedaya slamet donya akhirat amin ya rabbal alamin atamani mantun iki mulai ditutupirin Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim al-fitani Rabbi famfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang langkunge nyuwun pangapunten wonten niki tawasul. Assalamualaikum.